Pirsa sugeng pinanggih malih wonten ing pawartos budaya. Kita Banyuwangi ingkang misuwur minangka The Sunrise of Java sampun sukses nggelar adicara budaya ingkang ageng lan magis. Inggih punika Festival Gandrung Sewu. Adicara menika dipunadani ing pesisir pantai Marina Bum Banyuwangi. Tahun menika Gandrung Sewu nampilaken luwih saking 1.300 penari gandrung kanthi tema Selendang Sang Gandrung kanthi busana abrit ingkang khas lan kipas ingkang dipun asta. Para penari nampilaken gerakan ingkang anggun lan serempak nggawe pemandangan ingkang nengsemaken. Festival punika boten namung dados tontonan, nanging ugi dados wujud raos syukur masyarakat Banyuwangi dhumateng Gusti Kang Maha Kuwaos serta minangka upaya nguri-uri kebudayaan leluhur. Bupati Banyuwangi, Ibu Ipuk Fiestiandani ngandharaken bilih adicara punika dados ajang kolaborasi ingkang sae antaraning seniman, budayawan lan masyarakat. Gandrung Sewu dipunajab saged terus dados ikon pariwisata Banyuwangi ingkang nambah perekonomian warga. Kanthi suksesipun adicara punika, Banyuwangi negesaken posisi minangka kutha kanthi kebudayaan osing ingkang kiyat lan memikat wisatawan saking maneka papan. Mekaten pawartos saking Banyuwangi, kula Cesya ngaturaken agungipun panuwun.